Belasan anak muda di Kota Kediri belajar aksara Jawa kuno di Museum Airlangga. Dari kegiatan ini, anak-anak pun bisa menulis dan membaca aksara Jawa yang ada di benda-benda koleksi museum. Datang pengetan Tinten Museum Nasional, pemerintah Kota Kediri ngawontenaken sinau aksara Jawi kagem Larinem anggota Saka Pariwisata. Larinem Neman menika diwurui nyerat kalian maos aksara Jawi. Welasan Larinem menika remen sanget saged sinau aksara Jawi. Supados mangke menawi dipetahaken saged mbantu maos aksara wonten prasasti ingkang wonten museum utawi temonan prasasti enggal. Asisten 3 Bidang Administrasi Umum Pemerintah Kutha Kediri, Nur Muhyar ngendikan. Bile kanthi sinau sesarengan menika, saged langsung praktek maos kalian nyerat mboten namung teori kemawon. Nur Muhyar gadah pangajeng-ajeng, bile mangke kathah Larinem engkang saged maos aksara Jawi, bile wonten temonan prasasti enggal. Salintune niku, sinau aksara Jawi kuno menika tetep diwontenaken wonten Museum Airlangga ngantos dinten Jumat ngajeng. Saking Kediri, Beni Kurniawan, JTV.